Iya. Tujuannya mengharap Iya. ada mengguri yang benar anak ada mungkin sing wis terjadi. Obat. Asik. Tengah lah. Yuk, tarik. Temenane pikiran mantane anak piran guru sing suci los mana kawine karo Dewi memang kula sering Asik. nanging ora sampe mengkononan Obat. namun kakang laku ning kesucian buktiaken lawan wis kawinan keceluk wadon nakal nanging Dewi masih duwe akal. Obat. Yuk, si duwe hatane santri. Asik. Santri, yuk. Asik. Temenane pikiran mangkane anak piran lawan guru sing suci los mana kawine karo Dewi memang kula sering demenan nanging ora sampe pengkononan lamun kakang laku ning kesucian buktiaken lamun wis kawinan sering demenan nanging ora sampe mengkononan lamun kakang Asik. Yuk, asik. Baby, ka masih akan sini ka baby.